Janur guna ukuran pun nderbit Hae. Hae. Yo yo yo. Bablas kenyang pangkur panaran pisan yen nok. Doa lolo ayo hiyo tilar wis putri so awi yo yo yo
nuwun Jahinggo parine lemu-lemu la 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 Jineman uler kambang bablas nyang pangkur palaran pranyata pancen nyampleng tenan ya nak. Oh iya, menika kula caosaken ugi kagem Pak Sardi kami tuwa, Mbah Slamet, Mbah Musri saking tlatah Cepogo, ugi sembah nuwun kagem Mbah Umar Kancilan. Iya, Mas Arif minangka dadi tuan rumah, ora lali pepundenmu Pak Mulyadi tuan rumah. Iya. Dulur mulanang kadangku Mas Heri Kuncoro kalian Mbak Sinta iya sing wingi bubar palakrama alhamdulillah MC ning kono nak iya bisa kenal karo dulur-dulur kabeh ana tlatah Dudak Awu kene iya matur sembah nuwun tak senggole Pak Mohari Diana kang sampun rawuh wiwit sonten iya nanjakno waranggana utawa sindene 1/1 nak. Iya, sapa sing arep ditanjake? Yo saka tlatah Gunung Wungkal. Yo Nilam Purbaningrum. Monggo Cok dipun sepoti. Tatos. Ayo. Ayo Nilam. Sugeng dalu Dek Nilam. Sehat walafiat nggih. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah nggawa kebaya warna kuning. Cerah sekali. Iki awake dhewe sowan wonten dalemipun Pak Nur Hadi dalah Ibu Zulihatun. Ngerti hajate bengi iki apa? Napa? Hajatnya malam ini adalah tetaan utawa sunat. Oh, nggih. Nilam tahu. Sinten sing disunatke niki? Adik Abrisam Reinan. Nama panggilannya sinten? Adik Abrisam. Nggih, mugi-mugi Dek Abrisan cepet sembuh. Amin, wis mloya mlayu, Nok. Lho empun to? Wis mloya mlayu kok. Walah. Sunat saiki sepete ora karuan. Cepet aku mbiyen jek tak ganjel karo sepet tok. Saiki wis mloyu wah mlayu. Ngerti tegese sunat, Nok? Napa? Sunat iki tak ngene ya, umpama kowe bocah SMP tak genahake. Ibarate wong mangan gedang niku dioceki dhisik. Dadi aja diolu sak kulite. Ngono ya. Ngaten. Nah, nembang ya Nak ya, Nilam. Adu-adu saka Gunung Wungkal. Nah, menika kagem Mas Anwar kalian Mbah Prenjak. Sambel kemangi. Ya ta. Nilam pun nate nyambel napa dereng?
Dereng. Wah, guyang-guyun tok iki ra tau nyambel belas ki ya. Ngerti piranti utawa alatnya nyambel iki apa saja? Cowek. Cowek karo ulegu. Ulek-ulek. Uleg-uleg. Coweke pun beto dereng. Dereng. Oh dereng. Uleg-ulege pun beto dereng. Dereng. Ora duwe kabeh iki bakul apa kuwi. Yuk coba kaya ngopo sambel kemangi Nilam Purbaningrum. Yuk, ayo. Ayo, yo, yo.
kasih Nilam. Iya, matur nuwun, matur nuwun. Iki adimu wadon Dik Nilam. Iya. Wah, cek cilik ya wis pinter nyambel kemangi. Matur nuwun, matur nuwun. Iya. Tak senggole kabeh tuan rumah, Mas Arif, Pak Mulyadi, pepunden kula Pak Carik, Pak Beni. Sedaya kemawon. Iya, bolo-bolone kene kabeh. Pak kami tuwa. Iya, Mbah Prenjak matur sembah nuwun. Awake dhewe sak kanca rombongan. Iya. Kak Fatur Rohman matur nuwun. Iya. Dulur-dulurmu kabeh ning kene mbok menawi Pinara, Pak Yatin Ibu Nuryati. Iya. Pak Sulianto Ibu Suharmiati. Pak Mohario barang ning kene. Nanjakno sinten? Sing saka Solo 3. Iki nak sing rambutnya jas nak. Iya, bakul tempe mau. Yuk Vita Maharani, monggo co dipun sepoti. Dados. Ayo. Lo. Selamat malam Devita. Dalu, Kang Mas. Aku ya gumun awakmu kok rino wengi ora tau prei blas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yo mergone ke yo kendel jamune kok. Lho, jamune apa supaya badan bisa selalu sehat? Aku. Jamune Joko. Apa? Jamu nek Joko. Kok sorengat piye to? Sorengat ki apa? Sorengat iki Ratina, iku jamune wong dudak awu kene. Oh, sore diunjuk, tengah wengi semangat. Oh, tak kira nek begini jengat. Semangat malah mau genake. Lah menawa kok. Niki acaranipun apa? Sunatan di Abrisam. Acaranipun Tokli. Tokli? Heeh, nek ning nggon aku kono Tokli. Oh, nggonamu berarti wong ruwet kabeh. Tok barang sing ditali. Oh iya. Ditaleni barang ya nak ya. Tak dongake ya. Didongakno di Abrisam. Nggih, buat sapa? Abrisam. Abrisam. Nggih. Nggih. Selamat menikmati bentuk yang baru ya Dedek ya. Oh iya, bentuk digunakan baru. yang sebaik-baiknya. Jangan buang sampah sembarangan kaya Mas Dalan. Waduh. Buang sampah sembarangan ora kena ya nak ya. Ora keneng, wis duwe tempat sampah siji ya wis. Ngono. Mugi-mugi ora oleh nyilih kancane. Mugi-mugi dados bocah ingkang migunani. Soleh. Tempat sampah? Ya jenenge iki nek guwak kotoran ki aja ning sembarangan ngono lho. Iya, tegese ora entuk pipis. Kudune iki manggon. Nek pipis ya ning toilet. Biasane nganu yogane jenengan ki mboten ngetene dengare nek ngeten ten apa lho. Niki lain daripada yang lain. Oh alah, mulane kok krungu tok li ya bingung. Oh bingung niki semana gugup. Krungu jengat ya bingung. Bingung niki. Krungu tempat sampah ya bingung. Niki jek sore bingung. Jek sore jek bingung, Mbak. Ono tengah wengi geruduk kowe. Tengah wengi. Neng ya ganteng lho piyantunipun. Apa iya? Tasih TK. Aku kudu icip-icip capingmu, Mbak Yu. Oh, caping. Caping. Aku pengen ngonggleng karo kowe kak ya. Ora kecekel-kecekel iki. Napa, Mas? Hah? Ya.
aku ora krungu soalnya. Ya. Apa tah? Wis aku jaluk apa aku ya gadong ya. Iya. Sepiro. Saben bengi. Saben bengi nyaman Ayo, ayo, ayo. Mbak Vita, caping gunung kagem Pak kami tua Pak Mulyadi. Ayo tadi ungling karo Pak Mul we. Hemung karo Janar kuning. Ayo, ayo, ayo. Asik. Waduh. Penak ya? Penak, so ngglengmu jebule penak ya. Urung pati iki. Urung pati, masih ada tahap 2. Iya, iki cek pemanasan. Aja. Kembang wae. Wetaan. Zo. Yo. Ayo. Ya. Ya. Oke. Wah. Unglingane yo jos ora karuan. Yo kanu ana sing ora pati pas ya ora apa-apa pancen durung tau dipaske ya Mas. Oh iya, latihan dhisik ora apa-apa. Untuk mlese-mlese ora masalah. Ya biasa niki kan nek wis latihan kan ya wis ngerti to. Kudu sregep latihan iki. Ora apa-apa, nggih latihan arep anak 5 ora apa-apa ya Mas. Nggih latihan bocah-bocah oleh ya. Lho, langsung guyu to, guyu langsung. Traveling langsung. Sing beduk ayo Kang latihan Ya, Kang, ya. latihan itu Ayo terus. latihan iki gende iso. Ayo. Ayo. Dangdutnya kok diatur ya Mbak iya, ada bukit berbunga, ada apa Bukit berbunga. Iya. Ada kerinduan barang. Nadyan wadon sareta Sono suling kumandang itu mane banyu bening nang karo ngilo dek jaman kelingan anak
Matur nuwun Pak Sardi. Oh iya. Asek, asek. Ayo mangkat ning gubuk ya, Nak. Ayo Mas Heri, Pak Basiran. Pak Care, Pak Beni. Yuk, yuk, yuk. Yuk. Monggo Pak Sardi kami tuwa. Terima kasih. Nano. Injis. Nano. Kok nano kok tiru. Lah jare kok nano. Iku mono, ancer-ancer. Oh iya. Kata-katanya apa? Kata-katanya lali. Iya. Seger bisa nyala Gunung Desa. Matur sembah nuwun Dik Vita Maharani pinarak riyin. Iya, atur panuwun kagem Mbah Musri, Mbah Umar saking tlatah Kancilan. Ugi Ibu Tarmini, Ibu Sutarmini, Mas Fatur Rahman. Iya, ora lali kadangku Mas Heri, Mbak Sinta. Pak Moheri Diana, matur nuwun sanget. Iya, tuan rumah kabeh. Mas Arif, Mbah kami tuwa. Pak Mulyadi, yo Pak Carik, yo Sugeng Pinarak, bolo-bolo saka tlatah Nglarangan, yo matur nuwun.
nanjakno sing saka tlatah Bundu no. Sapa? Dik Rara. Iya. Iki atur pamundutan. Iki enek podang kuning mengko disambung karo apa iki mau? Ya, engko diwaca sithik-sithik. Puspitanala. Iya, heeh. Ben disiapno karo sing player. Heeh. Yuk, Rahayu Kiswara. Monggo, Cok. Dipun semproti. Yo tutuk tutuk tutuk. Wegah. Wah. Moh dadi ratu kali nyamat, moh. Yuk, Mbah sayang. Tak maca nawala dhisik ya, Rara ya. Assalamualaikum katur Pak Dalang nyuwun gending utawi lagu Podang Kuning selawat Tomboati Pepeling saking kula menika Pak Sardi kagem Bobo Carik matur nuwun. Diaturi Podang Kuning ya Rara ya. Nggih. Podang Kuning ki manuk. Jajal sindene iso ngiburke manuk apa ora jajal. Manuk apa sih? Manuk Podang Kuning ki ta. Mumpung klambimu kuning padha karo Podang Kuning ya ta. Kagem Pak Sardina. Ya langsung buka celuk wae ya. Nah, yuk coba kaya ngopo Podang Kuning. Monggo, dados. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggolek isik tak sayang. Doh malolo Jiralu kegancangan. Monggo Pak Sardi. Sugeng Pinara Pak Mulyadi. Bunga yen lakon nyanding slirane bakal hatiku kakiban yen si podang aku tetap ayo bos gedangnya kita semua. Pak Nur Ali matur sembah nuwun Pak Sardi.
Monggo Pak Carik. Yo. Hey. Monggo Pak Beni. Mubang mubang. So. Yo. Yo. Ayo Kak Heri. Monggo Pak Nur Ali bakul gedang. Ibu bunga. Rara, jangan duduk dulu nak. Nah niki wonten pamundutan menika Puspitanala. Nah menika kacaosaken kagem Mas Arif kalian Mas Fatur Rahman. Oh diganti liyane. Nah, apa? Ke Taman Asmara boleh? Oke, rak apa-apa. Ya, mengko sembanuwun rawipun Pak Nur Ali bakul gedang. Bolo-bolo ngelarangan. Kembangnya kopi. Rindunya hatiku. Malam terakhir juga. Ya, bukit berbunga. Ojo khawatir. Nah, ya Ra, dikasih lagunya ke Taman Asmara dulu. Rak popo. Yuk, wah sayang. Matur nuwun, Pak Mulyadi matur nuwun, Mas Arif, ya, Pak Carik. Coba kaya ngopo lagu ini nak ke Taman Asmara. Iya, boleh. Enek pepujane ngati barang. Aja kuwatir. Ya. Ayo. Mbah Triman matur nuwun. Spesial buat Mas Arif tuan rumah dan juga Mas Heri Kuncoro. Bersama Asmara. Oh
Rawu Mas Heri Kuncono, Pak Basiran, Pak Sardi Sugeng Binera, Pak Norali Bakul Gedang, Mbah Terima, Pak Carek, Pak Mulyadi Wilujeng Rawuh, Pak Mohari Diana, Pak Ngarikan, ayo, ayo, ayo. Sugeng Winara, Mbah Slamet, Mbah Musri, Mbah Umar. Ayo Mas Anwar. Ayo Bos Ali Bakul Gedang. Monggo Mbah Sutaman, Pak Ngarikan, Pak Sardi kami tuwa.
persembahan nuwun Dik Rara. Iya, Binara, iki mau wis diaturi ya kuwi ke Taman Asmara. Iya, kula aturaken agem kadang kula Mas Arif, ugi Mas Fatur Rohman. Matur nuwun Yoyong. Iki mengko sadurunge dangdut no, ayo disekat tayub luwih dhisik, mengko bubar kuwi digempur dangdut. Iya, dangdute akeh banget iki enek Bukit Berbunga, terus enek tak pernah bimbang tembel ban. Iya, saka bolo-bolo nglarangan. Saka bolo-bolo nglarangan menika tayupe digawekno loro ya nak. Apa wae. Wol 10 mau karo kembang kopi. Oh iya. Ben kepenak ya Yung. Yuk coba digawekno kaya ngapa wol 10 munggah jaran dor ya nak. Ayo Yung. Getlang ning kalang juana gelar panda muncar kinon lir kegonang. Surem surote tan padang kasur lan bajaring. Monggo bolo-bolo larangan. Yuk ya, yuk ya, yuk ya. Jiralu pipimu ana upane. Yuk ya, yuk ya. Ya, Jiralu bayeme lemu-lemu Esek, ayo mubeng Mbah, mubeng. Monggo, katur saged jumeneng. Monggo diledeki menika. Ayo Busu. Iya Busu. Ayo Rara. Monggo Kang Jarwo Sugeng Rawuh.
dereng marem menika dipun tambahi pisan menika kangge bolo-bolo larangan kali bolo-bolo girot. Nah, kembange kopi. Nah, monggo Cok dipun damelaken kembange kopi. Monggo dados. Mas Kompet, Pak Saryadi. Yo. Jirolu. Monggo Mbah Triman. Galo, galo. Jirolu. Monggo Mbah Sutaman angut dilaras. Yo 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 yo. Bolo-bolo girot. Yo yo yo. Yo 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 yo. Ya. Jarwo. Asek, ayam bencok, balik sampur. Kopi tipe lama, sisa luaiku arane. Yo, so, so. Ha. Yo. Yo. Buka siti, jos, jos. Ayo Mbak Taman.
pun bolo-bolo ngiret, bolo-bolo saka nglarangan ya nak. Iya. Mau diaturi ana 8-10 jaran dur karo kembange kopi arum-arum manis kepenak yo mak. Mengko yo enek tayube meneh. Aja kuwatir. Iki digawekno dangdut luwih dhisik ya nak. Iya. Sebarun kagem Mas Kompet, Pak Saryadi. Lan sedayanipun. Iya. Iki enek pamendutan Bukit Berbunga. Ben diaturi karo sindene saka Salatiga. Iya, bungane akeh ya nak. Iya, kagem sedaya kemawon keluarga besar saking Pak Nur Hadi, Ibu Zulikhatun. Iya,